Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa Songo Channel dimanapun Anda berada, ketemu lagi dengan kami, Kru Songo Channel. Dan siang hari ini kami berada di Kelurahan Karang, Kecamatan Slogohimo, Kabupaten Wonogiri. Dan katanya warga masyarakat sekitar untuk wilayah Karang Slogohimo ini ada salah satu selokan atau sungai kecil yang untuk mengairi persawahan itu tidak bisa dibuatkan jembatan ataupun tidak bisa dibangun. Untuk lebih jelasnya, ikuti perjalanan kami dari Songo Channel untuk langsung ke sungai kecil ataupun selokan tersebut. Oke, saksikan kami di Songo Channel. Jangan lupa tetap like, komen, dan subscribe biar channel kami berkembang. Terima kasih. Oke, para pemirsa Songo Channel, sekarang kita sudah berada di sebuah sungai kecil ataupun kalau orang Jawa mengatakan ini kalen, selokan untuk mengairi persawahan, dan ini airnya sangat jernih sekali. Airnya sangat jernih sekali. Kenapa kami bisa sampai di sini? Karena menurut cerita dari warga masyarakat di Kelurahan Karang itu, sungai ataupun selokan ini sangat unik. Uniknya bagaimana? Ini sebuah jalan besar untuk akses masyarakat menuju ke Kecamatan Jatisrono bisa, ke Pasar Slogohimo bisa, ke Jatipurno juga bisa. Di era modern ceritanya itu mau dibangun, ini mau dibangun sebuah jembatan atau ini mau dibikinkan gorong-gorong. Dan yang terjadi apa? Yang terjadi di lingkungan sekitar Kelurahan Karang, kalau tidak salah ini lingkungan Kecik, itu terjadi sesuatu hal yang tidak diinginkan, sehingga sampai saat ini di peradaban yang modern ini sungai ini masih tetap alami seperti sedia kala. Dan ketika mobil kendaraan lewat juga melewati sungai ini, dan sungainya atau airnya ini sangat jernih sekali, sangat jernih sekali, segar, karena ini dari pegunungan lereng Lawu Selatan ya, ini sangat jernih sekali. Dan kalaupun ini kita minum, insya Allah ini sangat sehat karena ini sangat murni sekali dari pegunungan. Walaupun seringkali buat lalu lalang para masyarakat untuk pergi ke pasar ataupun kemana. Dan di bawahnya ini ada cor-coran sedikit, tapi untuk batu-batu yang dulu, batu-batu dulu masih kelihatan, ini masih sangat kelihatan sekali. Dan mudah-mudahan nanti kami bisa bertemu dengan warga masyarakat yang bisa menceritakan tentang kalen ataupun selokan ini kenapa tidak bisa dibangun dan terjadi apa ketika kalen ini ataupun selokan ini dibangun biar masyarakat tidak langsung melewati sungai ini. Oke, mungkin ini para pemirsa keunikan kalen yang ada di Kelurahan Karang, Kecamatan Slogohimo, Kabupaten Wonogiri. Dan airnya ini sangat luar biasa, jernih, sangat segar sekali. Oke, kita akan mencoba mencari warga masyarakat yang bisa menerangkan secara detail adanya selokan ini. Terima kasih, ikuti perjalanan kami berikutnya. Oke para pemirsa, setelah tadi kita review adanya sungai kecil ini atau kalen, ini kita ketemu dengan salah seorang warga dan di sini nanti kami akan tanya-tanya kepada beliau tentang keberadaan Kalen ini yang konon katanya tidak bisa dibangun, tidak bisa dibuatkan jembatan ataupun apa. Nanti kita akan bertanya-tanya kalian simbah niku. Nyuwun papunten, namine Mbah sinten, Mbah? Kula Pak Palio. Pak Palio. Nggih. Asli mriki nggih, Mbah? Nggih, asli Ndawung. Oh, Ndawung. Kenalke, Mbah. Nggih. Ari Oh, nggih. saking Songo Channel. Songo Channel niku daerah teng pundi? Dari Pondok Pesantren Ikhlasul Murtado. Oh, nggih. Di Semen Wonogiri, Kecamatan Jatisrono. Oh, nggih. Sampun nate ngertos kula dereng? Dereng. Dereng nggih, alhamdulillah. Ora kondang berarti. Ngeten nggih, Mbah. Kula sak rencang kami dan teman-teman mriki niku kan namung mireng-mireng kabar. Wontenipun kalen menika kenapa kok tidak bisa dibangun, lah terus nek dibangun niku enten napa ngoten nggih, Mbah? Cobi jenengan critane, Mbah. Niku ngeten nggih, Mas. Nggih. Nek miturut cerita ne wong riyin, zaman riyin, ning niku kalen niku ding damel namine Mbok Rondo Ndremo. Mbok Rondo Ndremo, nggih. Niku kang kalih namine Den Panji. Ngoten. Den Panji. Nggih, Den Panji. Lah niku pun dugi mriki niku nggih. Niku ceritane, niki ceritane niku king Dam Sinatah namine. Lah niku namine Dam Sinatah. Lah niku toyane niku wonten didam niku kangge ngoncori sabine Mbok Rondo Ndremo Kidul Bulak. Oh, kidul Bulak, berarti sak kidul mergi mriko nggih. Nggih. Nah, niku ceritane ngoten. Lah niku asale ndamel kalane Den Panji kali Mbok Rondo niku dalu. Lah bareng pun dugi mriki niki, ler kecek niki ceritane niku ngeten. Pun kepadangen asale natai ing mriku niku dugi mriki niku dereng saged rampung, pun kepadang. Ning nosore niku jelase bebek mbake tane tatan niku. Ngoten. Lah ding anu niku Mbok Rondo kalih Den Panji niku. Lah bareng dugi mriki niku nek ceritane tiyang riyin niku segandeng sampun kepadangen. Lah niku teng kalih namine Den Panji niku wis padang, le iki kepadang wis, ayo mulih ae. Lah niku di sabetne lendange terus diseret, lah niku banyune terus lurut, selendang diseret niku Oh, dados begini iki. kalenan niku. Oh, Nggih. Ngoten ceritane niku ngoten. Ceritane ngoten nggih. Mulane niku zaman para wali kuno makuna, mulane iki mboten kenging dibangun, dibuh mboten. Oh, ngoten Pun nggih. ngoten lho. Cerita jelasnya ngoten. Ceritane ngoten. Terus ngeten, Mbah. Ngendikanipun para warga mriki nggih. Dadi setiap sasi napa ngoten enten ritual khusus napa ngoten, terus pundi, Mbah? Niku nek dinten napa Jumat niku, Jumat Legi niku tiyang sing nandak mriku anu gadahi sabin, Mbak Sabin. Niku kirim dawuhan betane niku pitik kalih sego. Ning pitik niku tesih pitik urip ning Pitik urip, nggih, oh. kalih dipotong enten mriku, diolah enten mriku kalih namine bebek setunggal. Niku tiyang setunggal nggih mbeto pitik Pitik setunggal. setunggal kalih bebek setunggal. Mboten nggih, mung bebek mung setunggal niku, Oh, ning pitik ngoten. setunggal kalih sekul. Mungkin Oh, ngoten. pitik enten mriku di ragat diolahi enten mriku, sami ditedhi enten mriku. Oh, ngoten. Kondang enten dawan jam pinatah niku. Ngoten ceritane niki, Nggih, Mas. betul. Merupakan korek, Mbah. Niki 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 pinanten. Merupakan rasa bentuk syukurnya para pemirsa. Jadi para petani yang mendapatkan aliran sungai ini atau kalen selokan ini setiap apa tadi, Mbah? Setiap dinggadahi hak sabin. Hari-hari Hari Jumat Legi. Jumat Legi. Setiap Jumat Legi itu mengadakan syukuran, membawa Syukuran. Ayam, nasi, dan satu ekor bebek. Itu merupakan rasa bentuk syukurnya kepada Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Sanesipun niku, Mbah. Lah niku enten mriku niku sejene sajane bebek urip niku nggih kalih pitik urip setunggal. Nggih. Liyane niku nggih diprakat enten mriku, nggih dikontang enten mriku. Alhamdulillah. Tradisi-tradisi seperti itu masih dijalankan terus nih, Pak, nggih. Nggih. Alhamdulillah. Dinten Jumat Legi ngoten. Nggih, nggih. Kula nggih mboten patek nyepadake napa selapan dinten pisan napa setahun pisan, kula nggih mboten patek nyepadakne, soalnya kula mboten gadhah hak saben enten Saben mriko. Nggih. Mung kula niku dadine nggih mung daerah niku pepet. Paman mriki daerah Nggunan, kula teng Karang iki pepet. Siap, Mbah. Nggih. Awet sehat nggih, Mbah, nggih. Nggih. Awet anggenipun momong putra mayah. Nggih, pangestunya alhamdulillah, amin amin, Mas, semonten ugi jenengan diparing ana rezeki kang kathah, diparing ana umur kang panjang. Amin amin. Diparing kalih Gusti Allah dasar sama. Amin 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 amin. Sembah nuwun. Jagongane siang niki kula mboten saged nyaosi menapa-menapa. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring ingkang sakalangkung kathah dumateng panjenengan. Amin Ngoten nggih, amin. Mbah, nggih. Amin, nggih. Dungane kula sak rencang selalu sehat, sukses, panjenengan semanten ugi awet Sarencang, nggih. anggenipun momong putra wayah, panjang umur, selalu sehat. Diparingi rezeki kang kathah. Amin amin amin. Sembah nuwun, sembah nuwun. Nggih, namung niku, Mas, ngaten Nggih. yang sepuh. Amin amin amin. Oke, para pemirsa, ini kami juga sudah bersama seorang warga. Mbak Tika. Namanya siapa? Mbak Nurul. Nurul, Nurul Nurul apa Tika? Kartika. Nurul Artika. Nurul Kartika. Nurul Kartika. Kalau ibu sinten? Karti. Ibu Karti. Mbah Karti. Mbah Karti padha putune niki berarti nggih. Gini, Dek, ya, kata-katanya kalau kalen ini nggih, kalen ini sampean sudah ngerti toh? Ini tidak bisa dibangun. Menurut Anda, karena Anda seorang milenial, pesan kesannya untuk warga sekitar biar ini bisa terjaga dengan baik, biar ini bisa dilestarikan apa, monggo? Jangan buang sampah sembarangan. Jangan buang sampah sembarangan. Harus menjaga lingkungan biar bersih. Harus menjaga lingkungan biar bersih, biar selokan ataupun air ini Lancar. Kebersihannya tetap terjaga, lancar, ngoten nggih, Mbah? Nggih. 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 Simbah, ada kata-kata ataupun pesan untuk warga sekitar? Enggak. Enggak. Nggih. Oke, terima kasih nggih, Dek Kartika. Nggih. Nggih. Nurul Kartika. Nurul Kartika, ini Simbah Karti. Nggih. K. Di Kartika. Oke, terima kasih. Demikian, para pemirsa, wawancara kami bersama seorang warga di lingkungan Kecik Karang, Slobemo, Kabupaten Wonogiri. Oke, terima kasih. Oke, para pemirsa Songo Channel, demikian perjalanan kami telah mengupas tuntas adanya saluran air yang ada di lingkungan Kecik, Kelurahan Karang, Kecamatan Slobemo, Kabupaten Wonogiri. Saksikan video kami berikutnya dan yang pasti tetap dukung kami dengan cara like, komen, dan juga subscribe di Songo Channel. Oke, tunggu video-video kami berikutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.